Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, fa'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil. Bismillahirrahmanirrahim. Memperdalam memahami hikmah fadilah udhiyah kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aliyin radhiyallahu anhu, man kharaja min baitihi ila syira'il udhiyati kana lahu bi kulli khutwatin asaru hasanatin wa maka anhu asaru sayyatin wa rufi'a lahu asaru darajatin. Dingelmuni bener, dipahami sing leres tentang pemahaman kurban. Jadi aja mau melu-melu mau kedukan dia duit, tapi mboten ngerti dasar-dasarnya lan tujuane. Niki didetilkan bab masalah udhiyah. Man kharaja min baitihi, sapa wonge kang metu saka omah ila sira'il udhiyati sing tujuan arep tuku binatang kurban, kana lahu bi kulli khutwatin nasaru hasanatin, maka kanggone wong niku au setiap langkahnya ibarat sikil, setiap putaran roda kendaraannya, setiap satu langkah satu putaran roda diganjar 10 kesainan. Diganjar 10 kesainan, berapa langkah berapa putaran roda kendaraan sampai ke tempat membeli binatang tersebut. Wa maha anhu asaru sayyatin, dan setiap langkahnya pun dihapus dosane 10 dosa, 10 kejelekan setiap satu langkahnya. Wa rufi'a lahu asaru darajatin, juga setiap langkahnya diangkat 10 derajat kehidupane, derajat kekeluargaane, derajat ekonomine, derajat watak sifatnya, derajat ibadahe. Niki berlipat-lipat, satu langkah diangkat 10 derajat kehidupane. Wa idza takallama fi sira'iha kana kalamuhu tasbihan, manakala lagi nyang-nyangan binatang tersebut, maka kalimat yang diucapkan saat itu lirkadewa teges mbandingi ganjaran yang maca tasbih subhanallah subhanallah. Mulane sing suwe golek ngobrol. Adapun wong niku wakil kalih tiyang sanes konokokaken, ya si pembeli sing dadi wakil niku lah kaitane kalian si napa niku wong sing duwe duit cukup diwakili teng wong niku cara tumbase, cara gawane, cara giringe dan seterusnya. Wa idza nafada samanan kana lahu bi kulli dirhamin sab'u mi'ati hasanatin, kaman kapan wis kedadian rembuk regane, maka setiap satu dirhamnya dibalas 700 kesainan. Dari ini menyimpulkan bahwa tuku binatang sing kurban sing regane larang. Sebab lipat gandaning pahala, lipat gandaning kesaenan disesuaikan dengan harga binatang tersebut. Wa idza tarahaha 'alal ardi yuridu dzabhaha istaghfara lahu kullu khalqin min mawdi'iha ilal ardi sabi'ah. Iki penting sing perlu dipahami. Manakala binatang iku wis dirubuhaken ajeng disembelih, saat itulah situasi yang sangat betul-betul mengandung arti tujuan dari kurban tersebut. Kapan binatang niku wis diturunaken ajeng disembelih, baik nyembelih dewek ataupun diwakilaken, saat itulah istaghfara lahu kullu khalqin, istaghfara lahu kullu khalqin min maudi'iha ilal ardi sabi'ah. Saat itulah makhluk-makhluk sekitar tempat penyembelihan itu padha njalukaken ngapura maring wong sing korban sampai kutul ilal ardi sabi'ah, sampai ke dalam bumi 7 pun makhluk yang ada di situ sampai bumi 7 mengisor, istaghfaralahu kullu khalqin, padha njalukaken ngapura maring wong sing korban kala wau. Wa idza ahraqa dammuha khalaqallahu bi kulli qatratin min damiha asaratan minal malaikati yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Manakala binatang niku disembelih, maka tetesan yang getih dari binatang tersebut, ahroko niku mengalir. Wa idza ahroko damuha, manakala darahnya mengalir dari binatang yang disembelih kurban kala wau, Gusti Allah ndadekaken setiap satu tetes dari darah tersebut didadekaken 10 malaikat. Itu sing disebut malaikat karobiyun. Malaikat niku ana loro, siji malaikat muqarrabun, malaikat yang sudah punya tugas masing-masing. Yang kedua malaikat karobiyun. Malaikat karobiyun itu malaikat yang tercipta dari asarul ibadah, yang tercipta dari bekas-bekas yang benda-benda sing kanggo ginawe ibadah, termasuk wong wadon sing masakaken suami lan anak-anak, keringat sing metu di saat wong wadon iku masak, satu butir keringat, satu tetesan keringat teh wong wadon sing masak nggo suami lan anak-anak niku dicipta nang Pangeran 100 malaikat. Sing malaikat niku selalu njalukaken ngapura maring Gusti Allah kanggone wong wadon niku wau. Mulane dapure ditutup ben nglekep mekrengete klipating kerucul. Dadi malaikat lipat ganda, yastaghfiruna laha ila yaumil qiyamah. Malaikat-malaikat niku padha njalukaken ngapura dhateng Gusti Allah kanggone wong wadon niku wau. Itulah yang disebut malaikat karobiyun, malaikat yang tercipta dari taksirul ibadah, yang tercipta dari bekas-bekas hal-hal sing didadekaken ibadah dening wong niku wau. Wa idza ahraqa dammuha khalaqallahu bi kulli qatratin min damiha asaratan minal malaikati yastaghfiruna ila lahu ila yaumil qiyamah. Manakala darah itu mengalir dari binatang yang disembelih kanggo ginawi korban niku wau, setiap satu tetesnya darah, Gusti Allah mencipta dari satu tetes 10 malaikat, berapa ribu tetes. Mulane tuku binatang sing kira-kira darahnya niku kathah, ben nanti tercipta malaikat karobiyun yang lipat ganda. Yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah, sing malaikat niku padha njalukaken ngapura maring wong sing korban niku wau dateng Gusti Allah. Itulah hebatnya dan khususiyahnya udhiyah, hikmah dan fadilahnya udhiyah dipahami sing leres. Al amal bi ghairi ilmin mardud, ngamal nek tanpa didasari kepahaman, pengertian, maka jadi mardud, ketolak, sebab tidak punya dasar prinsip apa dibalik korban itu tadi. Wa idza qusima lahmuha kana lahu bi kulli luqmatin mislu itqi raqabatin min waladi Ismail alaihi salatu wassalam. Manakala dagingnya dibagi-bagi, maka setiap pulukan dari daging tersebut ganjarannya misla itqi raqabatin, kana mislu itqi raqabatin, madani ganjarane merdekakaken hamba min waladi Ismail. Iki tambah gede maning darahnya, dagingnya, mangkate tuku, rembugane, dan sebagainya, sangat-sangat membawa hal-hal keuntungan kanggone mudhohi wong sing korban tersebut. Wa anin Nabi alaihi salatu wassalamu annahu qala, qala li Aisyah, ya Aisyatu qaddimi udhiyataki wa ashidiha fa inna laki bi awwali qatratin taqturu min dammiha alal ardi ayyaghfira lakillahu ta'ala ma salafa min dzunubiki. Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dateng Dewi Aisyah di saat Aisyah udhiyah korban, ya Aisyah, wahai Aisyah, qaddimi udhiyataki, tekau kowe maring penyembelian kurbanmu, washidiha, naksenono sira, dan ini sudah saya anjurkan bagi yang korban sunat nakseni di saat tersembelihnya binatang tersebut, karena niki limunasabati istighfaril malaikati bi qatratin min qataratid dammil udhiyati, karena sesuai dengan situasinya saat tumetesing getih dari binatang yang disembelih ginawe korban itulah, disitulah awal mulane Gusti Allah paring pangapura terhadap wong sing korban, jur terdukung oleh beberapa malaikat yang tercipta dari darah-darah tersebut, sing malaikat niku yastaghfiruna lahu ila yaumil kiamat, selalu njalukaken ngapura maring Gusti Allah kanggone wong iku wau sampai kudul dina kiamat. Fa inna laki bi awali qatratin taqturu min dammiha alal ardi, tekau sira ing Aisyah nekseni binatang sing kanggo ginawe korbanmu, sebab niku perintah wong liya kon nyembelih, jadi disekseni saat itu untuk menyesuaikan situasi. Fa inna laki bi awali qatratin taqturu min damiha alal ardi, maka di saat pertama darah yang mengalir tumetes maring bumi, saat itu pertama darah yang mengalir tumetes maring bumi tempat penyembelihan itu, ayyaghfira lakillahu ta'ala, saat itulah Allah paring pangapuran maring kowe, paring pangapuran maring kowe ma salafa min dzunubik, dari dosa-dosa yang wis keliwat. Inilah hikmah yang terkandung di dalam kurban udhiyah. Kemudian Aisyah tanya, "Ya Rasulullah, alana khasatan am lil mu'minina amatan?" Hal kayak gitu tadi khusus untuk ingsun sebagai keluarga Nabi apa umum kanggone wong-wong imam, wong iman? Maka faqala, mongko jawab sapa Rasulullah alaihi salatu wassalam, bal lana walil mu'minina amatan. Ketentuan itu, ketetapan itu kanggone kita sebagai keluarga Nabi, juga walil mu'minina amatan, kanggone wong-wong iman secara keseluruhan. Inilah yang sangat penting sehingga diperkuat hal udhiyah ini an Wahab bin Munabbah au kama qal Munabbih annahu qala, Wahab bin Munabbah ngendika, inna Dawud alaihi salatu wassalam, satemene Nabi Dawud alaihi salatu wassalam pada waktu itu, qala ilahi, nyuwun lan takon maring Gusti Allah, ilahi ma sawabu man dhoha min ummati Muhammadin? Ya Allah Gusti, ganjaran napa, segede apa ganjaran ning wong-wong sing padha kurban kanggone umat Muhammad, ya Allah? Maka Gusti Allah jawab, qala, jawab sapa Allah, sawabuhu an u'tiyahu bi kulli sya'ratin min jasadihi asyara hasanati. Jawaban Gusti Allah, ganjaran ing ingsun sing terparing maring wong iku wau, an u'tiya bi kulli sya'ratin, setiap satu rambutnya, setiap satu rambutnya binatang tersebut sing kanggo ginawe korban, ala jasadi, yang ada di tubuh binatang itu, Gusti Allah ing dalam satu rambut maringi 10 kesaenan atau 10 ganjaran, wa amhu anhu asyara sayyiatin, lan ingsun Allah bakal nglebur, menghapus setiap satu rambutnya binatang tersebut 10 keluputan, 10 dosa. Inilah jawaban Allah di saat ditakoni Nabi Daud pada waktu itu. Wa arfa'u lahu asyara darajatin, dan ingsun Allah setiap satu rambutnya bakal ngangkat 10 derajat, meningkat ke atas kanggone wong iku wau. Wa bikulli wa walahu bikulli sya'ratin qasrun fil jannah, dan setiap rambut pula dari binatang tersebut Gusti Allah bakal bales 10 villa mengkonang suarga. Wa jariyatun min huril ain, dan Gusti Allah bakal paring napa niku wau pembantu rumah tangga. Terus niki napa niku sing katane paten dereng jane babu dadi bedha mung napa kae asisten, asisten rumah tangga, baby sister, lan bakal diparingi satu rambut pembantu rumah tangga dalam sorga kanggo aring-aringan lan hiburane wong niku wau, min huril ain, dari widadari sing belalak matane mbok kaya apa wujude. Wa markabun min asarati darajati walau nggih. Itulah hikmah-hikmah. Wong berkorban mulai dipahami betul ben kanggo ngilangaken rasa napa niku pamer ya dan sebagainya. Dasarilah semua langkah ibadah kita niku ngangge dasar pengertian, tegas ilmu. Walidha qala alaihi salatu wassalamu, walidha qala alaihi salatu wassalamu, sebab itulah Kanjeng Nabi mawantu-wantu pesen maring umat, azimu dohayakum, padha memperhatikanlah sira kabeh maring kurban-kurbanmu, tegese dipentingno bagi yang mampu. Azimu dohayakum, ngegungno, memperhatikan sira kabeh tentang korban-korbanmu. Ketahuilah, fa innaha ala sirati matayaqab, sak temene binatang sing kanggo ginawe korban nang sira kabeh mengko bakal dadi tungganganmu manakala ngliwati wat siratal. Wa ruwiya Nabi alaihi salatu wassalamu annahu qala, man qarraba qurbanan idza qama min qabrihi ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrihi fa idan lahu sa'run minadz-dzabi wa 'ainahu min yaqutil jannati wa qarnahu minadz-dzabi fayaqul, man anta wa ayu syai'in bika wa ma ra'aitu ahsana minka. Ngendikane Rasulullah, sapa wonge sing korban pada waktu urip, dengan catatan bagi orang yang mampu, manakala wong niku wau mangke bangkit saka kuburan, ila qama an qabrihi, bangkit ba'as, bangkit saka kubur, ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrihi, maka sang mayit, wong sing korban niku, bakal melihat ada makhluk yang nongkrong di sebelah arah sirahe kuburane wong niku wau, sing makhluke ngedap-edapi. Ngriku domaken wa ma ra'aitu ahsana minka, yang belum pernah orang itu melihat makhluk seindah itu, semenarik itu. Akhirnya sang mayit takon, fayaqulu, si makhluk itu njur jawab. Mayit takon, sapa kowe, tujuannya apa mengene, wujudmu kok bagus bagus teman, ma ra'aitu ahsana minka, belum pernah saya melihat makhluk sebagus kowe, kowe janjane sapa? Fayaqulu, mongkon jawab makhluk niku, ana qurbanaka allazi qarabtani minna fid dunya, aku binatang sing kowe ginawe korban waktu kowe urip nang dunya. Sumayakul, tumuli binatang makhluk niku moni, irkab ala dhahri, wis munggah nang gegerku. Diajak mubeng-mubeng plesir gratis tanpa bayar nanti samblengere mubeng-mubeng. Wa qala alaihi salatu wassalamu, man shalla salatana wa nasaka nusukana fa huwa minna wa man lam yusalli salatana wa lam yudakhi falaysa minna in kana ghaniyan. Sapa pe wonge sing lakoni sok nglakoni salat, cara teng mriki nggih salat Idul Adha, sapa pe wonge sing nglakoni salat Idul Adha wa nasaka nusukana, yang itu yang biasa dilakukan dening Kanjeng Nabi, fahuwa minna, maka wong niku kata Nabi termasuk golongan ingsun. Ananging kosok wangsule, wa man lam yusolli salatana wa lam yudakhi falaysa minna in kana ghaniyan, sapa wonge sing ora salat Idul Adha lan ora korban berdasarkan kemampuan, falaisa minna, maka wong niku dudu termasuk cara hidup ingsun Rasulullah. Niki persoalane ngoten. Wa qala alaihi salatu wassalamu, khiyaru ummati yudakhuna. Wa syararu ummati la yudahhuna, bagus-bagus sing umat ingsun ya kuwe umatku sing padha gelem kurban berdasarkan kemampuan, lan elek-eleke umat ingsun ya kuwe umatku sing mampu korban tapi padha ora korban. Itulah syararu ummati la yudahhuna, elek-eleke umat ingsun umat sing ora korban sedangkan dia ada kemampuan. Mulai didasari ilmu ben semangat ke situ. Anggur ilmu larang-larang, anggur wedhus 4 juta, anggur tuku cendol bisa nggo keburan, nggo kunjlungan. Niki ora ngerti ilmune masalahnya, sehingga ketemu tang hitung duit. Dipahami yang betul hikmah fadilah korban sing seperti lo kula sampaikan, sehingga dijelaskan secara tegas oleh Rasulullah. Wa qala alaihi salatu wassalamu, ala innal udhiyata minal a'malil munjiyati tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Ketahuilah, warning, ala eling-eling, ketahuilah sak temene udhiyah korban kuwi mau min a'malil munjiyat, termasuk ngamal-ngamal sing bisa nylametaken wong niku wau, tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Korban niku bisa nyelametaken maring wong niku wau min syarrid dunya, saking elekan kehidupan teng dunya, lan bisa nyelametaken elekan kehidupan ing wong niku teng akhirat mangke. Maka disebut a'malul munjiyah, ngamal sing bisa nyelametaken menungso niku wau bentuke korban, selamat teng dunya lan selamat teng akhirat. Nikulah komentare sangat luar biasa. Maka kembali datang keterangan wau, secara hukum korban niku sunat muakkad, sunat yang dikukuhaken di atas segala sunat, sunat muakkad. Ketambahan hal-hal kesunatan lagi, kapan sampean arep korban terus wis tuku wedhus, ngetukune aja kadohen karo korbane, atau wis niat arep nyembelih wedhus nggo korban, baik sembelih dewek ataupun diwakilaken, niku mengikuti situasi wong niku disunataken aja nganti ambrol rambute, kukune, ataupun aja nganti memotong rambut dan kuku kanthi sengaja. Hukumnya sunat, sunat ninggalaken itu ateges makruh. Awit kapan? Awit mulai niat arep korban, setelah wujuding binatang tersebut. Sunat untuk jangan ngambrolaken, motong lan ngetok rambut atau kuku niku tambahan adabe wong berkorban niku wau. Secara kesunatan yang lain, berkali-kali pun kula sampaikan ben pada paham betul. Akeh wong beramal ibadah nuri niru-niru tok, ora ngerti karepe, ilmu carane ora ngerti, mangke ujungnya dadi nggo riya, nggo pamer, nggo wah-wahan, dan lain sebagainya. Di antaranya bab kurban niku wau sunat kanggone sing korban kon mangan atine binatang tersebut. Wong Jawa kadang ala triting hati-hati tapi kujluke kenemenen. Masa aku korban mangan dagingnya binatangku dewek? Mboten kaya niku, disunataken justru kan mangan atine binatang itu, dan itu pun saya lakukan bagi-bagi atine maring pemilik masing-masing. Aja sok alim tapi kucluk. Masa aku mangan daging korbanku dewek? Lu kucluk mucluk diwarai ku malah. Akeh wong sok alim, sok tahu, tapi kucluk. Celuk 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 celuk. Aja we anu daging korban, aku sing korban masa dipangan dewek. Boleh memakan sepertiga, sepertiga boleh dimakan, yang penting jangan lebih sampai dari sepertiga daging tersebut ulih kok, kecuali korban niku nazar, niku haram, sepetil pun tidak boleh menikmati dan memakannya apabila korbannya korban wajib. Apa bentuknya? Ya kuwe korban sing nazar. Pun boten ngajeng berdasarkan hadis yang Kanjeng Nabi ngendikane maring Aisyah, "Qaddimi udhiyataki," kon nekani maring binatang korbanmu, kowe nekseni nang kono. Sebab itulah hukum menyimpulkan wal afdalu ayyadzbaha binafsihi in qadara wa illa ya'muru ghairahu wa yustahabbu ayyahdura binafsihi 'inda dzabhi wa yukrahu tarkut tawajjuhi lal kiblah. Sebab itulah dirangkum dengan hukum cara sing luwih utama ayyadzbaha binafsi, nek mampu kon nyembelih karo tangane dhewe, niku cara sing utama. Nek mboten mampu sebab ora tegel atau ora ngerti tata cara nyembelih, niku kon ayya'mura ghairahu, kon perintah maring awak liyan. Wa yustahabu ayyahdura binafsihi 'inda dzabhi, manakala binatang niku ajeng disembelih teng ayyahdura binafsihi, ada wakil wakilan akeh akeh bocangan akeh sekseni disembelih wedhuse teng mriki. Wa yustahabu ayyahdura binafsi, disunatakan orang yang berkorban karena nyembelihnya perintah maring wong niku sunat ayyahdura binafsi, langsung datang sendiri, aja perintah wong dia, aja perintah anake. Inda dzabhi, di saat binatang itu disembelih. Bon sering dulu tertuntun wong yang pada gelap tekayu pada maca niki, wa yaqulu ba'da tawajjuhi qabla dzabhi, maka wong sing korban berikut wong sing nyembelih nuntun maring wong sing korban sadurunge disembelih, sewise wedhus niku wis diklekarna apa tawa napa sapi niku sering tertuntun monio, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin." Kon maca niku terus, "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu, bismillahi Allahu akbar," kelekek. Niku sing korban kon maca niku. Sering waktu itu pertama kula tuntun pundi sing korban yo maca bareng. Tuh kena yang kadang lagi ya pada kebenaran anak kayak gue pakai ini udah gojlok apa pada dikenah nang dadi wonge pada mantep. Apa ndarani gampang, dadi kudu ngerti seluk beluke, kudu bisa nuntun umat caranya korban begini, baiknya begini dan begini. Oh, dadi pada mantep. Niku wis diklekarna niku wedhuse, ibarat wedhus sapine sing korban niku kon moni, sering kula tuntun waktu niku, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu, bismillahi Allahu akbar," klekek. Setelah itu fayadzbahu tsumma yusallim. Itu pun sudah saya sering sampaikan, ben sampean orang memubadirkan udhiyah sampean dilengkapi sempurna. Setelah binatang itu tersembelih, sing korban iku sunat salat 2 rakaat. Summa yusolli roknaten. Kula sampaikan, monggo sami salat teng ngriki saged, teng omah nggih saged. Sawise wedhus niku disembelih, disunataken salat 2 rakaat. Iki nganan Nurul Huda kan ki terang-terang ya, dadi wonge paham, dadi mantap. Daripada korban menggedugan dia duit, "Wuh, sapiku gede, wedhus kelemu." Apa gede-gedenan sapi karo wedhus? Ora usah ngomong jero, ngerti karepe apa ora kowe? Kini didedek napa gidoke, kon terangna maring umat, terangna ben paham. Allahu Akbar. Apa dari gampang apa ngurusi umat kepada petantang petenteng kiai pada rebutan selendokan terbanjir kita kaya walang gede kepret. Pun salat 2 rakaat ngala tarikil istihbab, hukum niku sunat. Dasare liqaulihi alaihi salatu wassalam, dasare ngendikane Kanjeng Nabi, ulqu ma fi aidikum minas sikkini summarka'u rak'ataini fa innahu ma raka'ahuma ahadun wa sa'alallaha syai'an illa a'tahu. Niki hikmah salat 2 rakaat sawise disembelih wedhus atau binatang tersebut. Ngendikan Rasul, sakwise kowe nyembelih kemudian gletakno pesomu, bedukmu, ibarat sing nyembelih langsung, sing perintah nyembelih, sawise wedhus itu disembelih tumandango kowe, sumarka'u roknataini, tumuli salata sira kabeh sing padha korban 2 rakaat sakwise tersembelihnya binatang tersebut. Apa hikmah salat niku? Fa innahu ma raka'ahuma ahadun wa sa'alallaha syai'an illa a'tahu. Fa innahu mongko temen setune saan situasi lan kondisi, maraka'ahuma, tidak ada 2 rakaat yang itu lakukan oleh wong niku wau, kecuali manakala wong niku njaluk napa mawon kali Gusti Allah bakal diparingi. Niki waktu sing mustajabah. 3 juta jadi buang-buang ceruk tinggo salat. Wong sing lakune salat 2 rakaat sawise korban iku disembelih, dungane sangat mustajabah karo Pangeran. Wis to, sing randal yo donga, "Ya Allah, muga-muga cepet ana duda glendang. Ya Allah, sing pada anaknya pada gede cepet-cepet pada bojo," dan kayaknya. Tinggo tinggo main kok sing randa kok. Gua pendang ya bakal yo makti boleh main jok yo. Anggar foto orang yo ora. Disempatnan waktu dan saat yang sangat mustajabah nggon dedonga manakala wis disembelih binatang tersebut. Subhanallah, niki maraka'ahuma ahadun masallallahu syai'an illa atahu, tidak ada seseorang yang melakukan sholat 2 rakaat selesai tersembelihnya binatang binatang korban kecuali Allah selalu mengijabahi apa sing dadi jalukane, Allah nuruti apa sing dadi napa penyuhunane. Niki lho dipentingno sekali. Wa yaqulu ba'da salam. Seorang mawi donga niki sembahyang tak krenteking ati, apa sing dikarepaken, sing dijaluk niku langsung dituruti dening Gusti Allah. Jor wa yaqulu ba'da salam, selesai rampung salam salat 2 rakaat niku wau, donga niate salat maghrib ya salat mutlak, mboten napa-napa, soli sun salat mutlak pun ngoten mawon. Dudu duha, dudu salat korban, ora ana korban disolati. Salat mutlak sing dilakukan setelah tersembelihnya binatang kurban tersebut. Bar salam, wa yaqulu ba'da salami, Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Iku donga sing diwaca selesai salam salat 2 rakaat sakwise tersembelihnya binatang tersebut. Iki wong korban iku jane gampang, sampean ndek wedhus sebelah klekek wena wong siji. Nyeh korbanku wong siji tok ya dadi. Menang wong kuwi kaken daging didol dadek nang sate dol ya dadi. Mulai besok ngetok nang hukum sing ora paham. Belulang binatang korban haram didol. Nek orang teh hukum aja nyocot dol, aja nyocot dadi ngrusak situasi. Sing ora kena ngedol niku sing duwe wedhus celup. Be anu kulite ngetik lepet ya tegak tegdol lah niku sing ora kena. Nek sing ngedol niku panitia, sing ngedol niku wong lima, wong liya, sing ngedol niku orang yang berhak menerima dagingnya, boten napa-napa. Lha kok anak esok ngomong belulang wedhus korban haram didol. Angger sing duwe wedhus sing ngedol memang boten kena. Sing ngedol ti wong sing menerima dagingnya, tegese wong sing ngedal-adal. Kowe kulite di butuh nggo didol, duwite kena nggo tuku apa, nggo kemaslahatan umat, nggo kemaslahatan masjid, musola, saged mboten napa-napa. Padahal wau kula ngomong, kula korban tuku nasi A, disembelih lagi, nyaku korban nggo kowe. Nang kowe didol ya ora apa-apa kok, ora harus dimakan kok. Tidak harus dimakan oleh dia, dijual boleh. Artinya yang tidak boleh menjual, wong niku jane nggih oleh kok. Sebab foto ngomongaken sing korban itu boleh menikmati sepertiga. Sepertiga dari wedus, katakanlah wedus sa krewedane dan lain sebagainya, sepertiganya itu boleh dimakan sendiri, boleh. Adidol ya boleh untuk dewek. Kembali tadi, yang tidak boleh menikmati daging ini ku nek korban wajib bentuknya ini ku adalah nazar, boleh mangan sepertelon. Terus binatang sing syaratnya nggo korban itu duduk poel, poel hanya sebagian, tidak harus poel. Ora poel berarti ora pernah disembelih seumur-umur. Nek wedhus domba potongan gede niku setahun pun kena ke korban. Nek wedhus kacang niku 2 tahun, nek sapi 2 tahun. Adapun poel itu salah satu dari tanda, bukan satu-satunya tanda keesahan korban. Wis poel apa urung? Lah, tidak semua wedhus poel kok. Sing ora poel seumur umur berarti ora kena nggo korban. Maka yang tepat ukuran keesahane kowe mau nanggon umur. Nek wedhus domba potongane gede niku umure setahun, nek sing cilik 2 tahun wedhus kacang, nek sapi niku 2 tahun. Pun ngangge umur mawon niku syarat saeng binatang sing nggo korban. Nah, binatang sing nggo korban padha kali binatang sing nggo ngakikah, nggih hukume sama mawon. Wong sing ngakikah boleh menikmati sepertiga. Mulane ngger ngakikah kadang kala nanggon sunatan aja disokna nanggon malam nang dina bawane, wis wayahe sumbang-sumbangan nanggon malam tawong, dadi bentuke sedekah. Tapi kudu sing bener ki, sing dina wong itu seperberapa tek dalam tanggal ngakikah itu sakit ngomong ora penak. Dadi ini paling semene-semene ping wong 40, liyane pada nanti dagingnya, liyane pada nanti. Iki perlu diperhatikan kanggo keluarga-keluarga sing sok ngakikoi anake lewat sunatan apa lewat napa niki ditum nanggo napa niku di tidak kabeh maring sing pada medang. Tapi itu dalam semene-semene tok ya, paling lah semene tipis maning wonge 40 bae 40 meneh lho ki daging liyane mang ndi? Niki perlu diperhatikan sebab niku ngakikah, maka harus diempakna maring wong, diwena maring wong kabeh. Memang bedane nek korban sunate dibagi mentah, nek ngakikah sunate dibagi matang. Pun bedane niku tok nanggon ngakikah karo korban, semuanya sama. Sepertelon boleh menikmati sing ngakikah niku wau dari wedhus tersebut. Tapi tedeleng warawi niki mangke acarane kalih akikah. Sing daging sing metu paling sekilo bewananan dia 2 kilo paling. Bikin setemplik-templik kok nang piring. Lho, ki liyane nang ndi? Ngakikahe dadi ora sah mangke. Tokna kabeh seklotok-klotok sa tulang-tulange dadi sempurna. Ndase barang plathok nang kono kon dipangan ngepong. Iku niku dipahami niku para masyarakat yang mungkin kerap ngomong ora kepenak, bodoh-bodoh, alah, tersinggung. Sing boten kena niku neng nggo bawaan niku boten kena, niku dudu wektune sedekah. Wektune nampa sumbang, wonten deling akikah nggo napa niku, nggo prasmanan, pas lagi bawaan kondang boten, dadi batal ngakikahe. Niku nggo sumbang sik wis kok. Nek arep dibagiaken daging akikah niku nanggon malam tawonge. Bagine sing bener. Jane kadang kala kula nggih menyinggung, niki ngakikah napa nggih bekal ngakikah napa? Jane aku takon daging kok sithik temen sing kok sing yo ngladeni tamu. Niki perlu dipahami. Wong niki ngibadah engko ben sah ngakikahe. Bagekna kabeh sing kiranya pantas untuk tamu. Ora apa-apa, sing rewang juga termasuk penikmat, itu ndak masalah. Sing boten kena kadang kala ditimbun nang kulkas nggo ngesuk lah niki. Yang itu lebih dari sepertiga. Wis tokna kabeh brum iki kuwi. Sing rewang ya kena, sapa yang sifatnya sedekah. Lah kan beceknya kan gedane bisa sejoblok gitu, tapi di becek kan. Iya, aku sih ora toma ini mau jadi rusak ngakikahe lho. Ya nganggo baskom gede niki, pakang baskom yang wedhuse loro maning kan kudune. Tapi kok beceknya mung blewung cilik. Mung pira liyane pada nanti bukan tomak nggo ngesaken ngakikahe sampean. Tokna kabeh blung wis. Pancen wong kudune kok. Nah, mau undang-undange sing ngakikah nek arep nyempil sepertiga boleh. Tapi jangan di separuh ya. Metu sithik banget, liyane pada nang ndi? Bon wa waktu sholatil haidi min irtifa'i syamsi qadra rumkin aw rumhaini ila zawaliyah. Bon, bab masalah nyembelih kurban iku awit saka napa niku wau, hari nahar ya kowe Idul Adha tanggal 10 Zulhijjah, tambah 3 dina tanggal 11, 12, 13, dina tasrik. Artinya tasrik artinya bahwa waktu nyembelih niku 4 dina, tanggal 10 Zulhijjah sampai kutul 11, 12, 13. Sing 3 dina niku disebut ayyamut tasrik, dina tasrik. Tidak harus hari itu disembelih tanggal 10 Dzulhijjah, ngesuk ya kena, ngesuk ya maning ya kena. Awal mulane wedhus niku kena disembelih sakwise rampung salat Id bagi lingkungan tersebut. Nek kurung salat Id mboten dadi. Ba'da salatil Idi fi dzalikal asri, sakwise rampung ing salat Id nanggone daerah wilayah tersebut iku wektune ngoten. Mulai kan kadang kala mulai wong kuna niku pinter kan sembelih kabeh nang masjid, sebab wektune iki bar Idul salat Idul Fitri. Kadang dibagi-bagi nang musola niku dadi malah kacau karo hukum, sebab kaitannya fardu kifayah secara wilayah. Nek nyembelih nanggon musola mandan akhir mawon, mandan akhir, mbok nganti wilayah tersebut salat Idul Adha urung rampung kadung nyembelih duluan, maka jadi mboten sah. Mulai kembali, wa awwalu waqti dzabhil udhiyati ba'da sholatil Idil Adha fi dzalikal wilayah wal balad, ya kuwi sakwise rampung ing salat Id. Rampung salat Id, adapun khotbah niku sunat, tidak harus sakwise rampung khotbah, sebab khotbah Idul Fitri, Idul Adha niku sunat, di khotbah kena ora ya kena ya padane. Salat Idul Fitri sing mesti karo corona. Silahkan untuk sholat di rumah. Apa nih, ora bingung sholat dhewekan nang omah? Yuk, kowe selama ini anu melu makmum terus nang masjid. Monggo silakan untuk sholat Id di rumah. Selalu ini bingung loh, kepriwe ya, kepriwe ya? Ngobar sholat khotbah kepriwe, ora khotbah dulu kan dewekan khotbah iblis apa? Nek sholat Idul Adha dewekan niku mboten perlu khotbah, sebab khotbah niku hukume sunat. Nah, saking pentingnya salat Id dan salat Idul Adha, salat Idul Fitri dan Adha, wong wadon pun disunatkan untuk datang walau kanat li haidin, walau kana li haidin, walaupun hari itu Idul Adha lan Idul Fitri ne wong wadon niku lagi haid, tetap disunatakan datang ke tempat salat Id, baik fitrah fitri ataupun duha, sing urusannya teng mriku li sima'il khutbah, kanggo ngrungokaken khutbah, karena saking pentingnya salat Id, baik Idul Fitri ataupun Idul Adha, wong wadon pun sangat disunahkan untuk datang sekalipun wong niku dalam keadaan haid. Lah, ora mangkat aku kae, sembayang ora, bukan kae jeluk rungokna hukum sunat teko. Tujuannya apa? Ngrungokna khotbah, ora kon sembayang kok. Sembayang mempet-mempet penting dilawer malah repot maning. Wong kadang alasannya ora nggo hukum niku sing maring aku sebele kayak gitu kok. Dan ora mangkat Idul Fitri, aku lagi haid. Kan kayak gitu. Padahal nang hukum walaupun perempuan itu haid tetap disunatakan teko tuh, urusannya duduk ngrungok salat, urusannya ngrungokna khotbah. Angger mami hukum sing tepat ya, tidak ora ceblang-ceblung angger nyocot. Sing kena, mulane saya selalu menyelenggarakan pertanyakan apa yang menjadi persoalan. Iki mandek sarana pertanyaan lebu pinter-pinter apa? Ada ketang satu pertanyaan, dua pertanyaan, gue tambah ilmu ning sampean, sebab belum tentu saya selalu menerangkan itulah yang dibutuhkan sampean, belum tentu. Tapi kalau apa lah bahasa di perintah takon be takon. Dan kepriwe? Oke, barangkali ini karena keterbatasan saya lah yang terlalu tidak tahu ya. Anu bab yang mana? Yang pertama, dalam satu keluarga itu misalkan bapaknya sudah kurban tahun sekarang, terus besok ibunya, nah itu terus yang besok lagi itu anaknya, tapi anak itu belum balig, itu boleh apa tidak? Apa kembali lagi untuk bapaknya kayak gitu? Ini ada pertanyaan memang kelihatannya sederhana, tapi saya nggak bisa jawab. Terima kasih. Biar bisa wong kowe kon. Jawab malah malah narik jawaban. Korban niku hakikatnya tidak seumur sekali, setiap tahun dianjurkan korban bila ada kemampuan. Jadi kembali hukum sing asli dulu, janjane wedhus siji niku cukup nggo keluarga jane. Bapak ning korban rampung, anake bojone dengapurane kabeh. Ya, hukum aslinya begitu. Wis otomatis terang mana sing korban gede niku fakih aslinya dan anak bojone di ngapura kabeh kok. Bodoh ramane tuku ya ramane, ora tuku ya ramane, kaya gue. Niku hukum yang asli. Tentang pertanyaan tadi, wis pokoke sing mampu korban wis dewasa ya kena, angger bocah kan urung dosa. Sebab sing jenenge korban itu definisinya adalah pengguguran dosa. Jadi korban itu adalah pengguguran dosa, maka bocah sing urung akil balig, urung ana dosane, diklothok apane, dikerok apane. Kembali kepada definisi korban adalah kanggo guguraken dosa. Bapaknya ini korban. Yang itu bapaknya mani, bapaknya mani. Ya biungnya kemarin-marin dan aku ratu dikorbani, selalu korban perasaan bapak. Ya sekarang kayak wedhus sing anak gawe di korban kok kowe. Ya kena. Pol-pol sing tuku juga sing lanang kok lah. Dadak. Terus yang kedua, Pak, anu tadi yang pertama itu sohibul kurban itu sepertiganya. Nah, ini juga ada pertanyaan lagi. Misalkan panitia itu mengambil Wis, itu namanya orang lain itu. Dimasak di belakang itu, mohon maaf. Enggak, ini ada panitia itu penerima sudah, itu lepas dari pemilik. Berarti boleh. Sangat boleh. Misalkan Ya, itu kan nama penerima, bukan pemilik. Sing ngurus itu namanya penerima. Nah, ini kan banyak ada yang tanya seperti itu. Nggak boleh, Bu. Pokoknya panitia ya, pokoknya beli beli, jangan sampai seperti itu. Beli sapi sendiri di luar, dimasak, dimakan bareng. Anu kepriwe kok kuwe kok? Ya, itu maksudnya nggak, katanya nggak boleh. Siapa sih ngomong nggak boleh? Ini wonten lah, Pak. Hah? Mulane terjelas nang boten napa-napa. Ya, nggih, mulane ki matur nuwun. Berarti kan saya nanti bisa menjawab seperti itu. Ya iya. Terus ada paling enggak usah seperti itu. Pokoknya nanti panitia beli nasi saja supaya ini utuh apa ada. Astagfirullahaladzim. Nek dagingnya kok dipangan kok ndak takon nukoni. Kon niku niku mbalamu. Ki model sekolahan iku eh. Mulane tak nganggo hukum ya ora bingung. Sembelih tangan blung. Terus nanti ngambil dimasak berapa? Mikir itu aku ngomong aku korban wong siji beda, dia aku korban ning kok kowe ngono didol yang ngono, dipangan yang ngono. Jadi kok yang penting lepas dari hak milik, titik, ngoten mawon. Yang penting daging niku, wedhus niku udah lepas dari si pemilik, selesai secara disembelih. Jadi yang arep korban niku wong siji mawon saged. Si A, aku nyembelih wedhus nyatingkeun korban bapakku sekeluarga dong nyekang barika abdi pangan yang ngono, didol yang ngono, dibagi-bagi yang ngono, kayak niku. Jadi yang penting undang-undangnya bahwa siapa yang berhak menikmati daging korban itu ya selain si pemilik, pemilik pun masih diperkenankan sepertiga. Sing ngurusi ya malah berhak kok. Mulane njur kadang-kala wong kampung saking adi-adine kaya niku jaman biyen main kemainan gawa pitik kan ngene, kiai niki mangke pitike sembelih nggih mangan sing padang mati, sebab dagingnya urung dadi, ngenteni daging kok jam 11 nggo sarapan ya bingung, saking mainnya wong kampung gawa pitik. Pak, karena seperti itu janjane kan karena nunggu dagingnya belum selesai. Nah, jane kejawab kok. Ya, mungkin darani kakek. Iya, ndak. Bukan karena itu, sebab nunggu daging kesuwen ada pada sarap jam setengah jam 10 ya pitike didisitna kayak gitu. Artinya dengan fakta itu bukan berarti panitia tidak boleh mangan daging-daging situ, boleh kok. Jadi kembali nih dan Bu, yang penting wedus itu sudah tersembelih dan sudah lepas dari pemilik, titik, wis ngono. Harus bantakan sama bae ngono boleh kayak gitu tuh, silakan. Yang penting sudah lepas dari pemilik, lepasnya dalam keadaan ini disembelih. Angger aku korban wedus urip mana ya pokoknya disembelih mau kain-kainan aku sembelih leket nyeh kok korbanku nggo kowe, nggo wong siji tok, adi pangan yang ngono, didol yang ngono, adi kapangan yang ngono, yang penting udah lepas dari saya sebagai hak milik pun. Kembali jawaban dari pertanyaan itu, usah bingung-bingung. Artinya bahwa siapa sebenarnya yang berhak untuk menikmati daging itu ya selainnya si pemilik, titik. Selainnya sepi pira jatah bodoh orang jatah-jatah ini tidak seperti kayak zakat fitrah, kayak zakat mal lainnya. Artinya tadi katakan saya korban gawang siji tok, lek-lekek tekanannya wedhus kan nanti oleh ko yang ngono, didol yang ngono, dibagi-bagi wong sate yang ngono dan sebagainya pun ini kok jawabannya adalah yang menikmati daging korban adalah selain pemilik, itu pun si korban itu masih diperkenankan, diperbolehkan menikmati sepertiga. Paham ya? Ada udah rebutan panganan memang. Anu pertanyaan. Kadang kan aku ora kepenak karo wong kampung ding ngeten ya, tomake aja terus-terus nanya. Dening daging ora kudu wong dari korban dewek nang apa kan tidak ngapa dagingnya wong. Sifat-sifat sing ora apik ngoten lho. Akhirnya jadi peteng itu toma. Jeneng ora gundul ngene dagingnya. Lah korban nang apa? Aja ngomong ora mampu lah. Wis gendeng wedhus ora disembelih. Niku ngeten nggih. Aja sok menodai ngamal soleh kita dengan tomak daging korban. Ora usah ngudi-ngudi kuwe lah. Aja nabi jeneng ora gundul ngene. Ya kenapa kok ora korban dewek lah? Orang main itu sifat yang tidak baik. Jadi keton napa tomake niku luar biasa. Yang ngerepen mang daging kok cindung maring 25.000 ya kan akeh sugihnya kan akeh. Ayo buka sate, sate terwelu, sate kirik, sate apa kan apa brek. Betul kok menjadi temen aja di tapangan lah. Tomak marakna dadi peteng rezekine. Tomak niku marakna dadi peteng rezekine. Ya sing husnudon bae. Oh, mungkin ora cukup dagingnya, ora kudu ngene titik lah. Oh, wong kadang dini daging ora gelem mangan kok. Mangan daging awak pada pegel. Oh, ngeten nggih, men paham. Jadi jawaban singkatnya, siapa yang berhak menikmati daging itu adalah ya siapapun saja, boleh siapapun saja. Pemiliknya pun masih boleh, yang penting tidak lebih dari sepertiga. Mungkin juga sepertiga, lah, itu boleh. Mau bagi-bagi, nah mari wong tertentu orang dekatnya boleh, wong niku dijaluk sepertiga ora apa-apa. Mung wong Jawa niku karo hukum ket biyen ngati-ati banget. Saking ngati-ati, wong aku korban masa kon mangan dagingnya korbanku dewek. Main tapi kemainan, tapi ujungnya dadi kucluk. Ora iso. Ini kok, oke, insyaallah. Semangat berkorban kanthi keterangan-keterangan sing sampun kula sampaikan wau kanggo ndasari ngelmune jenengan teng ngajeng pun kula aturaken, al amal bi ghairi ilmin mardudun. Wong amal apapun saja kudu didasari ngelmu. Oh, aku melakukannya begini, faedahnya ini, untungnya ini, hikmahnya ini harus diketahui. Ya pada wis wudu kudu ngerti betul sunaten dilebihnya dari batas sikut dilebihna meng dhuwur, sirah dikehna boleh ngusap karo banyu, sikil dilebihnya. Dingelmoni apa tujuane, ben cepet ketemu Kanjeng Nabi, sebab bekas wudu niku mengko bakal mencorong dan cara bahasa kita be ghurron ghurrin muhajjalin, pancal panggung. Dingelmoni napa? Tiyang punilat sedaya dikorbani nopo? Nah, kuwe ngeten. Berdasarkan keterangan nanggon kitab Fathul Wahab, nek wong niku lagi tesik sugeng kok mboten wasiat, mboten wangsit, mboten nggih wasiat ke dikorbani pada engko anggere aku mati, wong ki mbok-mbok aku ora kudu Idul Adha ge. Aku mati tolong yang aku dikorbani. Kalau ada wasiat begitu niku boleh dikorbani. Nek sing boten wasiat boten perlu. Paham nggih? Sebab ngeten, kembali definisi korban adalah pengguguran dosa orang yang masih hidup. Wangger wong mati dikorbani kabeh kok dadi wong lawis wala urip adalah bela mati dikuburan korban itu bubar dosaku mbok kaya niku. Paham nggih? Jadi pertanyaan tadi, wong mati pripun saged dikorbani mboten, kembali kepada asal-usule. Nek wong niku wasiat wangsit boleh, itu pun berdasarkan kemampuan keluarga. Nek mboten wasiat tidak perlu dikorbani. Kok terpaksa saking begini dikorbani niku tidak status penghilangan dosa, tapi sodakoh biasa. Paham nggih? Tidak sebagai penghilangan dosa sang mayit. Dan jadi napa ya, bentuk sodakoh biasa, sodakoh daging, tapi tidak menjadi pengguguran dosa neng sang mayit. Itu pun nek wangsit lan wasiat. Neng boten wangsit wasiat boten perlu. Lan boten, pokoknya bapak kula ora wangsit wasiat tetep kula korbani, ya ora apa-apa, lepenakan baik. Statusnya korban napa? Sedekah biasa, Bu. Nggih. Anu, kula gadah anak nilat tapi dereng dikekahi. Kula ten rezeki pun nilat dikekahi saged? Saged. Nanggon bab ngakikah ngeten nggih, sekalipun niku keluron ada batas apabila petengannya sudah mencapai 4 bulan. Oke. Terus. Keluron niki tetap mesti disunatkan ngakikoh. Dengan matinya bocah tidak hilang hukumnya ngakikoh. Mulai wingi aku krungu sapa kasih Sukino, Mas Sukino tenan gae. Ada orang tanya begini, lah kalau anaknya udah mati, udah tidak ada ngakikoh, lah kucluk banget tuh niku. Keterangannya begini, mboten ngoten niku. Sekalipun keluron dideleng masa kelahiran sudah, masa kehamilan sudah mencapai 4 bulan, 4 bulan berarti dikirimi roh, tapi dia terus mati nang jero, terus keluron tek, itu saja masih disunatkan napa niku ngakikoh. Apalagi yang sempat sempat lahir terus bila halangan mati, kita tetap hukum ngakikohnya tidak hilang. Maka jawaban saya lebih ke dalam lagi, sing keluron saja yang sudah mencapai 4 bulan masa kehamilan itu pun disunatakan ngakikoh. Mulane tetap dijenengi, angel teman dijenengi jebeng. Nggo ungkapan mengko nyating sun ngakikoi anak kula si jebeng ya, niku kudu ana jenengane. Arti jeneng itu diabadikan sebab kaitannya nggo ngakikoh. Nek ora nggo ngakikoh, ora usah dijebeng-jebeng, enak nggo akad jawabane karo Pangeran, ya Allah, kula ngakikoh anak kula sing keluron wis 4 bulan masa kehamilannya, ngakikoh si jebeng ya niku. Nggih, niku jawabane ngoten. Tadi bukannya mati setelah hidup, mati teng kandungan, yang penting sudah mencapai 4 bulan kok keluron mati, niku tetap hukum ngakikoh berjalan. Ngoten nggih. Nggih, niku aja nggo karepe dhewe. Takon sing ora paham takon. Dobrak takon sampai pada takon, udah aku kon nulis, masa sedurunge aku pengajian terang, nulis, mau terang kayak niku. Jadi mengalir pertanyaannya sampean. Wis takon apa wis kono bodho. Yang penting kaitannya bab urip. Ngoten nggih. Makatan muga-muga tambah pengalaman dan tambah keyakinan sampean, tambah ilmu sampean, boleh padha ngamal ibadah didasari benar-benar karo pengertian dan ilmu ben padha mantap ing ujunge ikhlas lillahi taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala bi ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan yafi ni'amahu wa yukafi majidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanika. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ana khususan ahli kuburi man ijtama'a huna min ahli Reboan alladzina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa fihim wa'fu Allahumma taqabbal amalahum wa jawaz khatayahum waghfir lana wa lahum wa takhrinna ajrakum wa la taftinna ba'dakum wa qina wa lahum faghfir lana wa lahum wa ahsin nuzulakum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfir lana wa tarhamana idza aradta fitnatan biqamina wa qana wa maftunin wa nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna minal muttaqina imama. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah bi rahmatika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin salatan tuwasi'u fiha lana al-arzaq wa tuhsinu fiha lana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah astaghfiruka wa atubu ilaik. Minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.